kan rumah kan iki bahan cempala kan iki. Cempala. Lah kok banyu to kowe nguyuh ning geger to? Keringet, Pak. Keringet to kuwi. Banyu. Nguyuh kok ning geger badan ku. Nguyuh ning geger. Tibake kaya bayi ae nguyuh geger. Lah kok kukur-kukur. Iki modele piye to, Pak? Aku ra dong aku. Lho iki apik lho, sesuk dipoto ya, sesuk dipoto. Cek iki kurang medun iki. Jenggot. Apa iki? Janggut. Wo janggutmu lho tak geretku tak kira lek sampe lulangi. Ayo. Ya, dibawani kowe sing menghayati bawane. Kowe puisi Jawa ya? Nggih, saged-saged. Oh, to mok jelasne bahasa Indonesia ya kenek bawane niki kan basa Jawa. Sak larik mboko sak larik. Yo. Pelit. Piye to kok pelit iki piye to?